Rahayu, Rahayu, Rahayu. Salam sejahtera buat kita semua. Semoga kita masih diberi kebahagiaan, keselamatan, kehidupan yang baik. Pada kali ini saya akan berdiskusi untuk membahas, mengulas tentang kualitas manusia, memperbaiki kualitas manusia di channel Situs Watu Gunung ini. Nah, ini saya bersama Ki Rekso Argo. Ah, nyuwun sewu, Pak. Ki Rekso Argo itu ini untuk apa? Napa ibaratnya untuk ini, Pak? Apa? Nah, iku penjaga gunung nek. Ki Rekso Argo itu bermakna penjaga gunung. Istilahnya anu ya, Pak, kayak semacam kuncen ngeten lho. Kuncen, cuman kan tidak resmi nek kuncen ana kekancingane saka keraton. Oh, ada anu nggih, istilahnya kayak Ya, nek abdi keraton, abdi status dalam, resmi. Abdi luar. Luar. Nah, masuk abdi luar. Abdi luar. Oke. Sebelum ini, Pak, untuk maksudnya untuk membuka dialog ini kan cara berdoa dulu, untuk mensyukuri apa yang sudah kita terima. Semoga yang kita jalankan ini, kita lakukan ini, dialog ini bisa bermanfaat buat orang banyak. Kita berdoa dulu ya. Ya, ngidung istilahnya. Bahasanya gitu ya, Pak. Oke, mungkin derek Mantra, nggih. Ikut saja. Nggih, jenengan sing. Asato ma sadgamaya, tamaso ma jyotirgamaya, Mityorma amrita gamaya, loka samasta sukino bhavantu, loka samasta sukino bhavantu, loka samasta sukino bhavantu. Oh. Makasih. Matur nuwun, Pak. Sudah. Nah, pada sesi ini, Pak, saya istilahnya ulasan-ulasan itu, Pak. Untuk kualitas, memang yang dari kemarin-kemarin waktu yang kayak video yang kemarin, Pak, buat yang kemarin kan banyak ulasan-ulasan. Setelah dilihat berulang-ulang, mencari poin ininya, Pak. Itu pun poin apa ya? Istilahnya poin pentingnya. Dan istilahnya itu kalau yang pemirsa juga bisa melihat, bisa ngerunut kayak gitu, Pak. Nah, dari situ saya mengambil topik untuk kali ini Memorandum of Human Being atau 10 aturan untuk menjadi manusia yang diambil dari naskah Sanskrit. Berarti itu dari ini, Pak. Kalau Weda. naskah Sanskrit, dari Weda gitu, Pak. Nah, Sanskrit. Sanskrit dari Weda. Nah, itu kurang lebihnya itu semacam perjalanan sebelum menjadi manusia atau pra sebelum menjadi manusia ya, Pak. Nah, ini saya bermaksud untuk bertanya ke Ki Arga Bangsa untuk kan yang melakukan ini, Pak, yang menjalani lah, istilahnya ngelakoni. Nah, Pelaku. itu dari awal, dari langkah-langkah awal ini enaknya saya bacakan, Pak. Misal dari awal itu pada pertama kali untuk 10 naskah Sanskrit niku engkau akan menerima jasad, kau boleh menyukai atau tidak, tapi kau akan hidup di dalamnya selama waktu pembelajaran. Lah niki, Pak, ini kan yang serunya niku, menariknya itu di sini. Jadi mungkin secara berarti dua hal, Pak. Ada toto lahir, ada toto batin. Kalau toto lahir niku Apa yang dijalani Pak Edi bahasanya ini Pak, versi bahasanya gitu. Versi. Jadi niku serupa tapi tak sama. Jadi kabeh bangsa ras niku duwe apa istilahnya konsep metode dhewe-dhewe. Dari hasil apa? Hasil budidaya. Budidaya olah pikir. Wis olah pikir, olah rasa. Lah, Sanskrit itu bahasa, basa, Sanskrit bahasa. Bahasa Sanskrit huruf kuwi sing dienggo saiki iki ning India Utara. Nek India Selatan kuwi Pali. Tapi satu rumpun ya, Pak? Satu rumpun, padha Malaysia karo Indonesia. Jadi kaya contoh nek neng Sanskrit, Sanskerta, kuwi iki Dharma, neng suku Pali India Selatan le banyak menganut Buddha, itu dadi Dhamma. Anu ya, Pak. Istilahnya niku genre untuk tipe spiritnya niku ada beda teng mriki. Ya, jadi nek saya lebih condong ke Jawa. Jadi konsep kesepakatan sing jenengan buka tadi tentang sebelum manusia itu terlahir. Lahir. Nah, itu dhisik ning endi? Apa Nah, kan gitu. Niku menarik. Kuwi nek ning Jawa kuwi eneng tembung dhisik ora eneng apa-apa. Awang wong suwung. Anane mung ingsun. Ingsun sapa ya? Gusti dhewe kuwi nek wong Jawa ngarani. Niku menjadi niku nggih, Pak. Napa Sang Maha Tunggal. Napa itu menjadi pondasi manusia, maksudnya ngeten. Manusia niku kan cara-carane begitu lahir terus melakukan kehidupan, carane niku sing pondasi awal, entah niku jadi mindset apa jadi pola pikir apa jadi wawasan apa-apa niku perlu ngoten niku nggih, Pak. Ya perlu, Mas. Mergo kan kabeh menungso digawani wadak. Ning kono pirantine wadak kan akeh. Ana utek, ati, lah, jantung. Lah kuwi minangka sarana alat. Oh. Goleki. Nah, Ya, niku teng anu nggih ngeten, Pak. Maksudnya kan niki ya. Engkau akan menerima jasad menyukai atau tidak menyukai kan ibaratnya perangkat ini pun enten. Nah, Ngeten sudah. niku. Nah, aku akan menjalani berbagai proses pembelajaran. Nah, berarti kan pun enten sedaya, Pak, niku. Wis disiapke, Mas, perangkat itu. Dadi sadurunge menungso lahir kuwi berbentuk energi atau roh. Nah, roh kuwi ya gundar-gandir, ora lanang ora wadon. Kuwi roh. Lah engko nek di nalarke akale menungso kanthi goleki kuwi sing disebut spirit apa goleki cara batin. Sangan paraning dumadi nek Jawa kuwi aku ki sapa, saka ngendi, arep endi. Kuwi sangan paraning dumadi. Saka ning ndi arep ning ndi? Lah, ini pada saat ini saka ngendi sik niku lho, Pak. Ya, Pelan-pelan dari mana niku. itu? Dari mana? Nah, saka konsepe nek Jawa kuwi Sang Hyang Tunggal, Gusti dhewe. Nah, terus dienekke karo Gusti nganggo apa? Nek cara tembung sing gampang ya kuwi nganggo kun. Krentek, niat, karep. Karepe sapa? Karepe Gusti. Nah, kuwi kedadeane awale kuwi dadi kesadarane kuwi. Kuwi sajatul daim kuwi nek ning nggon versi Jawa. Islam Jawa sing digawa wali-wali kuwi eneng pedaran ngono-ngono kuwi. Nah, kuwi didum apa digethak apa disekat keilmuan kuwi, alam-alam kuwi didadekke telu. Kuwi Niku berarti fase termasuk di fase batin ya, Pak. Ya. Wah, nanti dijelaskan yang lain ya, Pak. Ya. Maksudnya biar ada lahir dan batin itu biar Kuwi ning awal mula penciptaan gampangane. Nah, itu kan penalarane menungso. Nek Gusti Allah ra iso di kaya ngopo gambarke diwujudke ndak bisa. Nalare menungso ora tekan. Itu di jawabannya, Pak. Ya kuwi ya makane kan ning kono mung iso sak gadu-gaduke kene goleki. Sangan paraning dumadi kuwi mau. Mergo sadurunge lahir kuwi wis eneng kesepakatan kuwi, perjanjian. Nah, niku wau ini jadi topik. Nah, kuwi eneng bahasa saiki ana sing jenengke kuwi blueprint. Cetak biru. Kodrat. Black box. Nah, nek kaya pesawat black box rekam jejak. Nggih. Lah, kuwi sing gawe ya perjalanane si pesawat itu sendiri. Si Raga Arga iki, Reksa Arga iki duwe perjalanan. Kuwi direkam. Niki ki eneng masa berlakunya, masa expired wadah iki. Mati. Berarti kehidupan yang dulu mungkin, Pak. Ya, kuwi gilir gumanti iki Jawa, nek Jawa ngono kuwi. Urip kuwi cakra manggilingan, gilir gumanti, saka ora ana dadi ana, ora ana meneh. Iki akan terus sepanjang masa. Mandeke kapan? Nek kowe iso ngendheke kesadaran penuh kuwi ana sing ngarani suwung, mencapai titik suwung, moksa. Makrifat nek cara Berarti dengan titik suwung niku napa hubungannya kalian aplikasi black box atau memori niku, Pak, maksudnya nanti? Lah, itu nganu nek cara black box kuwi dilebur meneh ning pabrik nyawiji karo sing Maha Daya. Maha Tunggal kuwi mau. Jadi itu tidak terciptakan, mung ora berbentuk, ora kena diarani kuwi. Niku padahal fase niku pun belum, istilahnya niku kan manusia kan melalui hamil janin, Pak. Niku berarti sebelum terus ditiupkan ya, Pak. Kan di Quran pun ya ada, di Al-Quran pun ada kutiupkan sebagian ruh. Niku padahal kan pada saat usia berapa bulan, Pak? 3 bulan. 3 bulan ya. Wong Jawa. Sebelum mitoni gini. Ya, 8 wulan kuwi lah kesadaran nek bahasa agama Buddha. Buddha kuwi kesadaran ditiupke. Jadi perjalanan awal Hono Caraka dadi kuwi mau campur agama. Nah, kuwi proses itu membentuk fisik nanti dari kuwi mau nek saiki kaya indung telur karo sperma, sel sel sperma telur. Kan, nggih. Kuwi ketemune kuwi bentuk fisik. Tapi sebelum sebelum 3 bulan kan Getih. belum itu, Pak. Durung eneng kesadarane. Belum ada kesadaran. Ya, belum ada kehidupan sing sejati, kuwi lagi bentuk apa istilahnya fisik, Embrio. Embrio, Embrio. Bakal calon gitu ya. Lah, setelah niku, Pak, ini malah anu, malah seru. Jadi runute ini. Lah, jadi itu kan begitu sesuai yang di kitab pun ya ada kehidupan sebagian ruh. Lah, setelah kesadaran itu sudah masuk memasuki fase berikutnya sing nek orang Jawa bilang niku wonten mitoni niku, Pak. Ya. Apa niku maksudipun? Lah, niku prosesi-prosesi adat budaya orang Jawa, Ritualipun. Ritual. Secara esensinya ini, jadi ada 7 bulan, 7 bulan itu berarti melewati 7. Kenapa ada bumi sap 7, langit sap 7, dino ya eneng 7. Itu rahasia ilahi. Tapi saged Mulet niku dipitoni. Nah, itu mematangkan. Jadi cara dhisik wis terjadi sumpah sadurunge urip tapa ning guwa garba. Nah, kuwi mengingatkan wis lho ya. 7 bulan kuwi diperingati dengan itu, perjanjian itu dimantapke meneh wis iki. Deal, nek Deal. Deal lagi. Deal lah. Deal itu wes ya wes itu deal itu nanti proses kematangan itu terjadi kelahiran nanti 9 bulan 10 hari. Nganu, Pak, niku kan memang selanjutnya. Iki sithik anu sing apa? Gua garba niku, Pak. Ya. Memang bahasa miring-miring tok nggih, Pak. Ya, itu gua garbo itu topo, jadi topo ning jero gua. Gua ini apa gua garbo? Oh, nggih. Nah, neng Jawa neng simbol yoni, Lingga ya. Lingga. Ngeten kayak seperti Nah, Candi Cetho. Ya jane neng padha wae ning endi mung agama ki ya simbolis. Bahasa sing diwujudke lewat bentuk tulisan, aksara, kaya ngono-ngono kuwi. Nah, oke, Pak, itu kan setelah 7 bulan, terus 8 bulan, 9 bulan, 9 bulan dilahirkan semprot. Dan begitu jadi, itu kan sudah jadi putra atau putri apa niku kan setelah 7 bulan tadi itu kan pun sudah terbentuk, mulai komplit komplit. Secara Pada fisik. Saat itulah nopo kehidupan itu dimulai. Nopo, fase-fase nih, soalnya makanya kaitannya nek misal kayak laki-laki kan jare wonten sunat barang nantinya wonten kayak sunat Lah, barang. Itu fase-fase, Mas. Grade-grade Fase-fase, gitu. Perjalanan wong. Perjalanan menungso. Untuk menandai kesadaran itu ritualisnya, nggo sunat kuwi. Wis ditandai akil balig. Dewasa. Berarti ya nalarmu aja kaya wingi-wingi lho, Le. Nduk, ning tingkepan nek cara wong bayi wedok, bocah wedok nek Jawa ning tingkepan, lanang ning sunat. Nanti kan dewasa pada saat niku kan lebih cenderung ke aktivitas toto lahir gitu. Toto lahir. Toto lahir karena mungkin nek bidang spirit itu kan nanti kan, Pak, istilahnya ngeten. Soalnya di 10 naskah Sanskrit niku juga dijelaskan, Pak, pada tahap yang terakhir niku ada pasal yang mengatakan pada saat lahir kau akan lupa semua itu. Lah ya. Tugas PR-mu mengingat kembali. Nah, Nah. kuwi sing dijenenge sangan paran kuwi mau. Lah. Sangka ku saka ngendi, iki arep parane ngendi nek Jawa kan kuwi. Niku dimulai ini ya. Ketika udah bayi lahir biasanya dewasa ngaten apa kenapa tertentu, Pak? Setelah terlahir ditandai peringatan dengan sunat ngono akil balig. Berarti nalare wis nyandak. Tapi beda orang beda nih ya, Pak. Beda. Beda orang ngomong jenenge gak seperti itu kan kadang. Lah, enenge beda kuwi mergo bahane ya beda. Nek cara anu gelombang frekuensi. Gelombang peneruse. Bakat bawaan niku nggih. Bawaan kuwi nek ning Jawa, ning Buddha dijelaske luwih detail. Kuwi enenge kaya ngono kuwi dhisik lho. Mergo lelakonmu dhisik, ngunduh wong pakartimu dhisik. Jadi garapanmu cara PR le durung rampung karena waktu. Iki kon nutuke meneh. Nggih. Nutuke laku meneh, mulane tembung ngunduh wonge pakarti kuwi. Wong urip iki jati ngunduh wonge pakarti. Kecuali yang spesialis misal kayak anak indigo. Ya. Lah, nek anak indigo udah beda lagi nih, Pak. Lah, indigo itu sebetulnya nek iso dikatakan kelebihan. Tapi nek wong spirit memandang itu kekurangan. Malah kekurangan ya? Malah kekurangan karena kuwi cara spare parte aplikasi ini kurang siji, kurang loro. Lah, wis urip ning donya kok isih bergesekan karo alam astral. Lah, Lah, kuwi sing niku. marai error rak kuwi. Kuwi garek sing arek nyimpulke, kuwi dianggap kelebihan ya kena. Dianggap kekurangan kena. Ning nek wong spirit kuwi kekurangan malah. Ganggu kok. Nggih. Tapi saya yakin ya, Pak, kan banyak ya niki. Cuman kan kebanyakan penyaluran untuk bakat-bakat niku yang di positif lah. Kan banyak teman-teman di YouTube juga yang niku kan ya bersyukurnya kan banyak lah untuk ada yang positif kayak negatif lah. Setelah untuk memasuki fase niki berarti selanjutnya kan nyuwun sewu, Pak, niki karena kaitannya oleh Pak Edi pribadi. Iya. Ya. Sampai di sini kan nek kalau setahu saya kan dari kemarin itu sebelum fase-fase di Gunung Lawu, Cemoro Kandang niki sampai secara niki Argo Rekso niku kan sebelumnya bekerja biasa toh, Pak. Ya. Lah, niku pertanyaan saya kena ada pergeseran niki, peralihan tuh apa toh, Pak? No, kan kalau dulu kayak saya ingat di bidang kados usaha pekerjaan niku kan di bidang kados Lumrah, urip lumrah lah. Lumrah niku lho, Pak. Ya. Niku ada pergeseran niku anu kan dalam rangka mengingat niki toh, Pak. Ya, itu tadi momen, Mas. Dadi nek wong Jawa eneng cakra manggilingan kuwi. Wektu kala ngono lho. Lah, berputarnya kala ini, waktu itulah sing ora iso diingkari manusia. Kowe jatahe mati ya mati. Kowe jatahe lahir lahir. Lah, kowe jatahe mengulang garapanmu PR sing iki ya kudu dilakoni. Urip ngalir sesuai ngopo jenenge. Karma pala iku ya ngono kuwi. Beda orang beda ya, Pak. Beda. Wong lelakoni zaman dhisik ya beda kok. Kan maksudnya untuk di sini kan untuk berbagi. Mungkin kan kadang orang tanda kutip bahasa spirit kan, "Oh, saya sibuk, Pak, karena saya bekerja." Ya, Ini tidak identik, bisa. Identik dengan di gunung, Di di gunung. Alas, tempat sepi, Di gua. Tirakat kayak gitu itu. Lah, kuwi nek zaman dhisik mungkin ngono, Mas. Iya. Ya, tapi kan jenenge nek Jawa kuwi bali Jawa meneh ning tembung Jawa kuwi neng adat budaya spirit kuwi. Kula wentah batin kuwi nut zaman kelakon. Berarti mengikuti zaman. Nah, nek mbah dhisik topone kaya aku gampangane dengan model metode lama neng alas nyepi. Nah, ora kudu kaya aku, wong iki aku nglakoni dharmaku dhewe kok. Nutuke PR ku sing durung rampung wingi kok. Nah, tapi spirit ku ora kudu kaya ngono. Lah, pertanyaannya, sing urip ning kota, sing nyambut gawe isih ngopeni keluarga, bermasyarakat, terus piye? Apa ora kuwi dudu berspirit? Ya spirit ora. Spirit juga. Oke, berbagai dengan gaya masing-masing. Kuwi eneng sambung rapete karo perjalanan urip sing wingi, Mas. Ngono kuwi. Dadi ora jamin kok. Berarti secara niki esensinya enggak mawon ya, Pak? Esensi. Esensi mawon. Ya. Ya kan banyak, misal orang karyawan, nah, pekerjaannya di depan laptop terus. Nah, gitu. Kan niku kan ibaratnya bagian, nek menjalani itu dengan tulus, itu kan ya bagian dari spirit juga. Dari spirit, wong spirit itu jane rak mung mengendalikan malaikat papat nek ora sedulur papat mau dikendalikan ning ngono, ning jenenge alwamah. Ilmiah. Ya, amarah kuwi nafsu-nafsu kabeh, mengendalikan nafsu itu kuwi wis berspirit kuwi intine. Nanti nujune kualitas, bukan teoritis. Itu nggak bisa langsung ya, Pak? Itu Nggak pelan, bisa, proses no. Pelan, pelan. Ya, mergo Gusti Allah ngenekke kedadian apa wae kan nganggo proses, termasuk awake dhewe. Ora nek bim salah bim. Jadi ngaten, Pak, kan dengan kan maksudku kula tanya ini dalam artian ini pedoman. Memang ini secara teori ya, Pak. Cuman kan aplikasi ke manusia niku kan beda-beda. Ya mungkin bisa untuk sedikit membantu, Pak. Maksudnya untuk apa bahasa kayak pola skema. Skema polane, metodene. Skema pola manusia hidup memang umumnya seperti itu. Cuman mungkin prakteknya memang beda-beda. Beda-beda. Nah, harapannya dengan adanya dari 10 naskah Sanskrit ini kan membantu ngerunut ya, Pak. Entah nanti teknisnya beda. Entah nanti teknisnya kan beda mungkin. Nah, mungkin dari Pak Dewi sendiri kan mengulasipun terus pundi? Oh, ini sudah di sini berapa, ada berapa anu, Pak? 5 tahun. 5 tahun. Ya. Sebelumnya apa langsung di sini? Ya ndak. Oh, itu perjalanan batin. Tuh. Jadi itu ada itu tadi momen waktu. Terus ada dawuh yang muncul. Dawuh dari siapa? Bukan dari luar, tapi dari ini sendiri. Ini udah ada beduk. Naluri bukan? Ya, kalau naluri Beda nggih? Bisa salah kalau naluri. Naluri bisa salah. Ya, insting atau naluri itu lah. Instingku ngene. Nah, itu masih persentasenya pakai ini, pakai akal. Nah, di situ. Nah, itu lah agak sulitnya ning ngono kuwi. Karena itu tidak bisa diaplikasikan dengan wujud, dengan ini. Bisa diterjuni, nyeblung langsung, Praktek. Praktek. Ya, toh. Jadi prakteknya ya dengan meditasi lah, amalan hening, tafakur, iktikaf, retret, itu membentuk mencapai penyadaran diri. Sejatinya aku sopo? Nah, isik. Ya, sajane ya nganu lho, Pak, menarik. Dalam arti menarik itu ngeten. Di pasal terakhir kau akan lupa ketika lahir dan tugasnya untuk mengingat lagi, padahal proses Pak Edi seperti niku proses untuk mencari ini loh, jalan keluar. Jalan ini keluar. Seru-seru, Pak. Dhisik. Aduh, Mergo dipedhot mau to. Seru nggih. Perjanjian wes ya dimatke. Ya, Deal. Ya deal. Setelah deal itulah nanti masuk ke Gua Garbo tadi. Wes topo sik, pada proses nanti kematangan fisikmu kamu lahir. Turun gunung. Ya, Goleki. goleki. Waduh. Nah, di situ. Itu serunya nih di situ. Soalnya kan karena jenenge posisi mencari niku kan manusia sudah jadi ini kan berarti toto lahir ya main, toto batin ya main. Nah, padahal untuk keseimbangan niku dalam arti ngeten, Pak, nyuwun sewu, misal kayak seperti di sini. Apa sing dijalankan nek itu berupa dawuhan, itu kan ada yang harus diseimbangkan, Pak. Ya, misal Pak Edi dulu waktu belum, misal Pak belum di sini kan otomatis seperti pada umumnya Bermasyarakat. Bermasyarakat. Nah, akhirnya nek Ngopeni gini kan anak bojo. Akhirnya kan ya memang tetap bermasyarakat, tetap ngopeni anak bojo. Cuman kondisi situasinya kan beda, Pak. Beda. Itu kan sing agak Lah, disitulah dibutuhkan keberanian seorang spiritual itu. Itu kan yang tidak mudah. Itu disitulah nilai yang tidak mungkin pada umumnya manusia ndak punya, nggak berani. Itu. Berani istilahnya apa, memutus semua itu, meninggalkan itu semua. Nah, itulah sebagai parameter keimanan jane. Lah, aku ki eneng-eneng sing enekke kok. Gusti Allah dhewe iku kok. Lah, nek wis dawuhe Gusti, mosok tak bajal. Gustiku dhewe dawuh iku lho. Padahal secara sepakat semua peralatan perlengkapan sudah ada semua. Sudah ada semua. Nah, ini yang dibutuhkan keberanian. Situ. Spirit itu sendiri, ya. Spirit itu sendiri. Jadi nek saya masih khawatir hidup itu nanti besok makan apa, kepiye lah, sama aja saya khawatir karo sing Maha Tunggal Maha Daya itu. Gustiku dhewe itu. Tuh. Nah, untuk mencapai titik itu kan dibutuhkan keberanian, tekad. Itu nganu, Pak. Dinamikanya, waduh. Itu ya yang padahal umur manusia itu kan kita Batasi. Ya dibatasi kan gini. Dibatasi beda-beda tergantung niku, rata-rata 50, 60, 70, 80. Padahal proses untuk mencari pintu exit, pintu keluar, pintu niku kan ada batasan niku, Pak. Ibaratnya rampung-rampung kumpulkan kayak orang ujian lho, Pak. Lah, makanya di sini nanti ada metode tembung nek wong Jawa. Sapa sing tekun bakal tekan. Sing temen bakal tinemu. Itu sing menjaga eksistensi itu juga sulit. Lah, aku ning kene lagi lah aku pagi piye ra madang esuk aku mlayu, berarti aku ora tekun lho. Ya ora temen, ya badar. Padahal waktu niku kan memakan waktu, Pak. Iya. Makane lah itu aku wis all out. Mamakno kasare ngomong nek didhuwurke rembug kuwi, nek memang matiku karena laku, rusakku jasad iki karena laku, ya ora apa-apa. Wong sok ben mati saiki mati. Jadi serunya itu di sini ya. Maksudnya ini kan saya ngambil ini bertemu mencari sosok atau personal yang memang istilahnya itu semua orang melakukan lah pencarian jalan keluar dari lahir sampai menyelesaikan kehidupan dia itu, semua orang memang menjalani itu semua. Nah, saya mencari di Arga Reksa ini minta inilah apa, referensi buat yang biasa kata. Memang grade-grade-nya itu beda-beda ya, Pak. Iya. Kayak makanya saya ini kan ada yang biasa-biasa aja lah. Biasa-biasa saja itu karena selesai nggak selesai harus dikumpulkan. Itu kadang itu kalau saya secara pribadi eman, Pak. Maksudnya ya ada eman lah. Maksudnya nek iso lebih. Kenapa kok biasa saja? Makanya saya mencari referensi sing rodok nggak biasa kan, ngoten, Pak. Yo nek pengen hasil cepet dalam arti untuk menyekat tempo waktu itu yo Kualitas. Cari sing luar biasa kan gitu nek. Padha wae nek numpak transportasi itu kan nek eksekutif lah ya beda pelayanane, kecepatane, jarak tempuhe. Pitukone itu, Mas, memang tidak ada barang gratis itu. Memang harus ditempuh dengan super luar biasa, berani urip dhewe nyemplung ning alas kamane. Mbuh mati mbuh urip. Nah, ning kan punya keyakinan bahwa aku urip ono sing nguripi kok. Mosok aku arep goleki kowe malah mak pateni. Mesti urip. Nah, untuk mencapai pembuktian itu kan tidak semua orang berani. Nah itu, Pak, karena ada dua faktor. Toto lahir, toto batin, Pak. Karena toto lahir itu sing kadang orang maksudnya ngeten. Ya itu kembali tadi loh. Orang istilahnya mau prihatin, bahasanya orang Jawa. Prihatin ya, tirakat prihatin. Tirakat prihatin masih istilah itu karena mungkin didikan dari kecil tidak pernah, kayak saya sendiri jarang seperti itu, mungkin nggak berani, Pak, dalam artian. Ya, tapi ini kan nanti apa? Berproses. Tetap nanti pada ujung-ujungnya nanti ke situ ya. Pada ujungnya tetap ke situ juga. Ya. Tapi tidak sama, momennya saya harus urip ning alas ini ya ndak. Mamane di lingkungan masyarakat perkotaan sekarang. Ya, hidup bermasyarakat. Lah, termasuk yang ada di sekitar kita itu sebagai godaan, gangguan. Urip bermasyarakat itu luwih abot. Pemone ning alas ngene kadang-kadang wong do wedi, mikire wah ini tempat angker. Ning kene eneng hantune, eneng demite. Ya toh. Iki nek nang alas godakane kuwi. Lah nek di kualifikasi abot sing nang kota no. Wong setane demite iki nyata kok. Tanggane iki tuku mobil, tuku motor anyar semlenget sirahe. Muncul iri, dengki. Lah kuwi topone wong ning kota ya ngono. Lha esensine sama. Mung meper hawa nafsu tok. Yen iso wening bening, Iya. Jejeg, jenjem. Lah nek jejeg pancere, nah wong jenenge we tower. Tower iki nek jejeg berarti nanti ya vertikal, jare Gusti Allah ning langit sap tujuh kono. Ora mung bahasa penalaran. Iya. Nah, makanya kan ya, ini kalau mau bertanya kan ini pemirsa, jadi apa yang saya tanyakan ini mungkin hanya secara umum ya, bukan detail. Misal ada yang perlu ditanyakan karena ini saya berdialog, berdiskusi, bertanya ini enggak cuma asal-asalan tanya. Ibaratnya mau tanya apa yang tentang karena perjalanan ini itu selarasan keseimbangan toto lahir dan toto batin itu berat, dalam Sing arti sulit. Enggak berat. Kalau mau anu tulis di komentar, tulis komentar, misal mau tanya lah kalau anu harus gimana kalau kehabisan uang anu biar enggak apa-apa, Pak. Ini saya Konsultasi, buka ya. Saya buka di tulis di kritik atau komentar. Kritik, Kritik silahkan, enggak apa-apa. Enggak apa-apa, kita terbuka. Wong laku ya, Pak. Ya, Wong kabeh laku kan kok. Sinau, kita tuh belajar. Ora rumangsa pinter wis ngerti, nek wis ngerti ngopo aku dadak Nah, ya toh, dadak menyelam. Kuwi pegah aku nyelam. Wong wis ngerti jerone kedung kok. Lah eneng aku kan durung ngerti. Ning kene eneng tembung saling asah, asih lan asuh yo. Tuh. Jadi aku yo nampa masukan, nek ora bener dibenerke, saya akan terima kasih. Jadi untuk pertanyaan mungkin apa yang saya tanyakan belum mewakili detail perjalanan. Kalau detail perjalanan ya saya buka di kolom komentar kritik, bertanya aja, nanti istilahnya akan review dibuat ini ulang karena jelimet juga ya, Pak. Oh, jelimet. Nah, misal Iki direbuk barang ra nyoto kabeh. Karena Ora wujud. Dan yang kalau ada kritik komentar istilahnya juga siap karena yang dijalani bener-bener kayak dijalani bener-bener ngombe kopi tidak bener-bener Dirasake tenan. Dirasake bener. Di kita bukan bedah teori. Ini saya cerita sing tak lakoni. Sing tak Padahal rasake. Kalau dirunut, Pak, maksudnya ngeten, dirunutin ku panjang banget ya. Panjang. Nah, tapi Bisa waktu toh. Berhari-hari bermalam-malam kadang-kadang. Berhari-hari bisa bermalam-malam. Nah, mungkin gini misalnya, ini kan untuk topik ini tetap saya angkat topik ini terus karena itu bisa menjadi warna-warni referensi. Mungkin hari ini sama Ki Arga Reksa, mungkin besok sama tokoh yang menjalani spirit yang lain, ini bisa menjadi referensi. Jadi Memperkaya lah. Memperkaya. Jadi kan gini, Pak, kadang itu kan orang spirit kan cuma kadang ada himbauan atau teori tok, Pak. Nah, kan itu gini tok, jalani poso. Ini prihatin nggak ini gini. Itu mungkin, Pak, berarti gini, Pak. Kayak aturan-aturan yang di papan tulis loh, Pak. Lah ini gur maca ngene iki harus ngene ini. Bahasan dilakoni. Nah, iki piye terusan ngene. Nah, memang nek kula mengajak dialog ini di siaran ini kan benar-benar murni, real, nyata apa yang dilakukan. Ya mungkin ngaten, Pak. Ini tadi kan tidak mungkin ada ujungnya, Pak, karena di pasal terakhir pun untuk mengingat kembali dan Pak Edi menjalani proses mengingat kembali itu. Mengingat kembali sampai saat ini Sampai pun. Saat ini pun masih terus mencari. Karena kalau sudah ketemu tidak mungkin tak wawancara Ya, kita. Sudah ketemu kan tidak mungkin saya. Kalau udah ketemu kan nggak mungkin kita dialog ya, Ini Pak. Proses saya, perjalanan saya. Ketemunya kapan? Saya nggak ngerti. Nah, serunya di situ. Jangan ada jawaban. Serunya di situ, jangan ada jawaban. Oke, ngeten, Pak. Ini untuk apa ya? Nek diterus-terus ini udah ada habisnya. Tapi untuk menyudahi ini mungkin ada yang disampaikan beberapa patah, maksudnya beberapa patah kata apa ya? Apa? Bukan Bukan wejangan sih, katakanlah apalah yang bisa, yang bermakna atau beresensi untuk ibaratnya itu nek ning nggone kuping itu bisa dirasake itu agar orang itu damai kan. Dalam proses mencari itu kan butuh energi itu juga, Pak. Disampaikan beberapa patah kata. Ya, kagem para sedulur, pawiyatan tentang napa kebatinan spirit, monggo sami dipun kula sareng sareng. Jadi mengke dipun nganu riyin masalah budi pekerti ya, niku budi pekerti dipun napa bangun kangge welas asih dumateng sesamining urip brayan agung ing jagat alit niki utawa jagat agung. Niku semanten niku atur kula, mbok menawa nggih enten sambung rembagan kalih rencang-rencang kaneman melih sasaged-sagede kula mengke cerita mengan. Dadi mboten mulang ning cerita. Ya, anu ya, berbagi ya. Berbagi. Oke, ini kita mungkin sampai di sini dulu. Untuk lain waktu kita lanjut. Kita tunggu kritik komentar di kolom komentar ditulis, kita tunggu untuk menjadi lebih baik lagi. Oke, Pak, ini untuk penutup kita berdoa lagi untuk bersyukur sama kayak kados wau. Asatoma sagamaya tamasyoma jyotirgamaya mityorma amrita gamaya loka samasta sukhino bhavantu, loka samasta sukhino bhavantu, loka samasta sukhino bhavantu. Om Santi Santi Santi. Rahayu, rahayu, rahayu. Baik, sekian kita berdoa. Semoga semua makhluk hidup selamat dan berbahagia.